nuhyilan kula aturi nguripna panjenengan ing kita mutamassikin hale cecekelan kabeh bisunnatihi lan sunah Nabi wa taati lan taat Nabi. Wa amit nalan kula aturi mateni panjenengan ing kita ala hubbi ing atase status seneng Nabi wa jamaati lan dadi golongane Kanjeng Nabi. Nah cara istilah Habib Ali ya Allahumma sholli sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi fayam basitu fi qalbihi siru nuri ta'alluqi bihi wa hubbi. Paham ya? Ya terus orang yang baca sholawat dengan sholawat itu kemudian hatinya sambung atau rohnya sambung dengan rohnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai akibatnya nanti wayuktabu biha bi inayatillahi fi hisbi. Semoga dengan sholawat itu kita nanti ditulis termasuk sangka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau redaksinya tiba wa mitna ala hubbihi wa jamaati. Allahumma wa adkhilna ma'hul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha. Semoga kita masuk surga karena pertama surga dimasuki Kanjeng Nabi. Wa anzilna ma'hu bi qusuriha, nempat di gedung-gedungnya surga. Fa innahu awwalu man yanzilu fa innahu fa inna rasulullah Muhammad awwalu man kawitane wong yanzilu kang manggon sapa man ha ing jannah utawa ha ing al-qusur fil jannah. Warhamlan kula aturi melasi panjenengan ing kita ya masfa'u ing dalem dinane nyafaati sapa nabi khalaiki maring pira-pira makhluk fatarhamuha. Mongko ngurmati panjenengan hak melasi jenengan hak ing khalaik. Awa marzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Kula aturi ngresiki panjenengan ing kita ziyaratahu ing ziarah ning Nabi fi kulli sanatin dalam saben-saben setahun. Ya kalau itu tidak bisa setidaknya kita hidup selalu mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ziarah itu tidak harus fisik. Ziarah maknawi juga enggak kalah pentingnya. Kita dakwah, kita nasrul Islam, kita nasruddin itu juga enggak kalah dengan dekatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cara Sayyid Abdul Haddad aulan nasi bih wa aqrabuhum bih adalah orang-orang sing da'a ila tauhid wa ila nasri sunnati. Jadi orang paling berhak dekat Nabi adalah orang yang selalu menyebarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak kita ngajarkan fikih halal haram, mengajarkan iddah. Coba andaikan tidak ada iddah itu betapa kacaunya dunia. Karena mani dari zaut awal bisa saja masih tersimpan di rahim suami istri yang diceraikan apa? Bareng dirabi zaut sani ketika hubungan intim ternyata anak ini enggak jelas masih produk mani zaut awal apa produk mani zaut sani. Akhirnya bojo kedua pengen rumat kan males. Kok keriting ra koyo aku kan ribet. Nah, tapi barokah ono iddah, nggih barokahnya ada iddah di mana perempuan yang tertalak enggak boleh kawin kecuali ada pastian baraatur rohmi bahwa rahim ini terbebas dari unsur sperma dari zaut awal. Maka setelah iddah selesai, maka ini kalau nikah nanti benar-benar anaknya zaut sani karena sisa-sisa dari zaut awal hilang sama sekali. Itu barokahnya Nur Muhammad. Ya akhirnya orang jelas anaknya siapa, paham ya? Coba kalau tidak ada iddah kayak apa runyamnya nasab. Itu juga enggak kalah pentingnya untuk supaya kita dekat sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok parek Nabi men umroh slabe Ka'bah nyekeli Ka'bah. Memang gerwong di dhuwit ra iso napa? Itu iso aneh-aneh. Pemene maklaran malah iso napa? Aneh-aneh. Dan ben parek Nabi cara Sayyid Abdul Haddad orang yang paling berhak dengan Nabi adalah orang yang menghidup-hidupkan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utamanya syariat yang maslahatnya itu kelihatan sekali kayak tadi masalah iddah. Coba kalau tidak ada iddah, kayak apa runyamnya nasab apa? Runyamnya nasab karena setiap nanti kelahiran anak ini mungkin anak dari zaut awal juga mungkin anak dari zaut sani. Itu kan ribet nanti kalau raine cek cilik kan ra ketara mirip Pak awal apa Pak kedua. DNA ribet, bareng gede. Jebule rambutnya mirip bojo pertama, pesake mirip bojo kedua kan bingung kan ribet. Terus sing kon ngrumat sapa? Ribet kan? Nah, barokahnya iddah kan itu enggak terjadi. Wala tajalan kula aturi damel panjenengan ing kita menal ghafilina sayung sing lali angka sayung panjenengan wala anhulan ora saking Kanjeng Nabi qadra sinatin ing kadar sak seliutan turu seliutan ngantuk maksudnya semoga kita tidak pernah lupa dari jenengan Gusti juga enggak pernah lupa dari Kanjeng Nabi meskipun sak kadar paling sedikit. Orang Jawa nak muni sinah ngantuk sak seliutan wong Jawa antarane apa sinah atau la ta'khuduhu sinatu wala naum. Allah itu zat yang enggak pernah ngantuk juga enggak pernah tidur. Allahumma wala taj'al fi majlisina hadza ahadan illa wasal tabi ma taubati dzunubah. Niki sedonga mane lungguh-lungguh sing ra jelas muga-muga disepuro. Wasatar tabirida il maghfirati uyuba. Epem sing akeh muga-muga rapati konangan.
Cuma ayo terpaksa konangan karena jumlahe 1000, konangan loro iku apik. Konangan kabeh ke ya tuntas. Kowe ora oleh protes kula. Kula ndek kok konangan Gus jumlah album iku 1000. Pira-pira konangan muk 10. Paham ya? Paham ya? Asline konangane cara konangan kabeh ya tuntas. Lah ya EP ku 1000. Konangan 100 wis apik. Konangan kabeh tuntas ya apa? Jajal misalnya kowe dipertontonkan apa nak mondok iku mergo frustasi. Dadi ning omah ra ono sing nyayang akhire mondok. Wong tuamu ya konangan, ning omah delok anak males dipondokno. Ayo jajal. Nah, misale konangan ngono, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berhubung ra konangan wis masyaallah apik wong tuamu. Zaman akhir anake dipondokno. Ayo iku barokah ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Ora sesuai fakta. Paham? Faktane ya ora ngono. Lho anak-anake dhewe males didik. Terus korbane kiai dipasrahno. Lha iku dolim to. Iku dolim. Wis ngono anake beli kok wong tuane tambah dolim. Ya tapi ya luwih apik ya mondok luwih apik timbang ora mondok. Tapi ya ora usah angen-angen sing berlebihan apa. Dengan niat seperti itu pokoke Islam ini apik semua. Ya tapi ku kabeh app ngene iku adalah ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Nah cara bapak guyonane ngono, ana kiai sepuh suatu-watu dadi khotbah gak gelem pensiun. Alasane istiqomah. Iso wae ning atine mergo mau digenteni wong. Nah ya istiqomah mbek mau digenteni wong kan ya mirip, no? Ayo istiqomah apa mau kegesur? Nah iya kan ya ora jelas lha ya. Tapi ngono iku adalah ya ora konangan. Apa kabeh iku ditutupi mbek Allah Subhanahu wa taala. Mondok. Kenapa kang mondok? Nek ngomong untuk duit jajan. Kan nek ngomong ora untuk duit, nek mondok ora untuk kirim. Ya semoga-moga app ngono iku ditutupi pengira. Lah soal konangan uga app ku kakean. Tetep ana sing mutah akhir-akhir. Paham, tapi tetep sing ditutupi Allah luwih besar, aksar, apa? Aksar lebih banyak. Allah madu Allah inna wa satamna kelakuan iku kana ana iku makna sertane kita fisanatil miati ing taun sing wis kliwat sapa ikhwanun pira-pira kanca. Ikhwanun dadi isime kana. Mana akang nyegahum ikhwan wal qada jenengan misale mati anil usuli sang tumeka ila misliya maring padane hadisana. Fala takhrimhum mongko aja ngalang-alangi panjenengan hum ikhwan min sawabi hadisati fadliha. Iki hebate sing aran tiba. Niki tak maknani mergo lafate angel. Maksudnya gini, tahun kemarin ya Allah yang ikut maulid saya itu banyak. Misalnya tahun kemarin yang ikut maulid saya itu Zaid, Umar, Bakar masih ikut semua. Tahun ini sudah tidak bisa karena mereka sudah meninggal. Karena yang menghalangi mereka tidak ikut maulid itu adalah meninggal, maka tetap pahalanya mereka harus dapat. Karena mereka andikan hidup tetap ikut maulid lagi. Itu bahasa Arab ya apa? Innahu kana ma'ana fissanatil madiyati ikhwanu ma'anahumul qada anil wusuli. Itu misalnya kematian. Atau misalnya suatu saat ini sampean boyong, tetap dapat jatah. Ya Allah mereka itu ikut maulid tahun kemarin gara-gara boyong keranyam istri gak bisa ikut. Nah itu harus tetap dapat jatah karena sebenarnya mereka ingin tapi ada darurat sipil. Jadi gambarannya kok jadi kodok di sini bisa kematian, bisa ekonomi, paham ya? Bisa apa PSBB ya. Bisa PSBB, bisa apa saja, bisa apa karantina pokoknya semua kebaikan teman-teman kita di masa lalu yang sekarang terhalang tidak bisa hadir, semoga maulid yang enggak didatangi mereka tetap dapat jatah karena yang menghalangi mereka bukan papa tapi kodok qadar. Bahasa Arab apa? Innahu kana ma'ana fissanatil madiyati ikhwanum ma'na'ahumul qada anil wusuli ila misliha fala tahrihum min sawabi saati wa fadliha. Jadi walhasil karena mereka orang-orang baik yang selalu ingin ikut maulid tapi terhalang oleh satu kondisi darurat. Nah itu pahalanya harus tetap dapat ya Allah. Jadi fala takhrimhum min sawabi saati wa fadliha. Allah marhamna idza sirna min ashabil kubur. Ya Allah kasihannya kita ketika kita sudah min ashabil kubur. Wa fiqna li amalin sholihin yabqa kang tetap wasanahu keunggulannya amal soleh sana itu kehormatan ala mamaridur ya Allah beri amal soleh yang kehormatannya sampai sepanjang masa. Wa maj'alna li alaika dzakirin kudu eling nikmat. Aja eling musibah eling nikmat. Waya musibah ngene ya kowe cek mangan cesuk guyu. Mripatem ya cek loro, paham ya? Pesekmu ya utuh, nek dadi grumpung malah ribet. Dadi nek sing pesek aja bayangno bangir, pira-pira ora tambah grumpung. Ora tambah elek. Misale pesek terus kukulun bar malah entek. Mokoke eling sisi apa? Nikmat apa? Ora usah eling, ora usah ndelok sak dhuwure ribet apa?
Wali na'maika syakirin nikmate syukur wali umilika ika minadz zakirin eling ketemu pangeran wa ahyina bi taatika masyghulin semoga sibuk nglakoni taat wa idza tawaffaitana lamun nalikane ngapunduti panjenengan ing kita fatawaffa monggo kula atori mateni panjenengan ing kita ora mafturin hale ora wong sing difitnah semoga mati kita mati yang baik-baik saja bukan mati dalam keadaan melahirkan fitnah wala makhdulin ora mati sing hina. Mati sing hina maksudnya mati suul khotimah waqtim lana mingka bi khairin asmain semoga kita semuanya husnil khotimah wa makfina syarradz zalimin wa ma dawa ikfi kelaturi nyukupi panjenengan ing kita syarradz zalimin ing elek-eleke wong zalim wa ja'alna min fitnati hadid dunya salimin ya Allah semoga kita terbebas dari keburukan orang-orang zalim dan kita selamat dari fitnahnya hadid dunya Allah maj'al hadar rasul al-karim lana syafi'a semoga Rasul Muhammad kepada kita memberi syafaat warzuqna fi yaumil qiyamati maqamar rafi'a tentu kita ingin dapat maqamar rafi'a maksudnya maqamar dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah madhawa iski kula aturi nyirami panjenengan ing kita min khaudi Muhammadin saking telagane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis sarbatan klan saumbinan haniatan kang enak. Jadi nanti itu antri di telaganya Nabi itu cukup dapat satu gelas. Satu gelas itu lanas mau ba'daha abada. Jadi kamu nanti dapat seteguk dari khaudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarbah itu masdar marrah apa? Wa fa'latun limarratin kajalsah wa fi'latun lihatin kajilsah. Syarbah itu satu minuman saja. Satu tegukan saja karena keramatnya atau mukjizatnya Rasulullah itu kita akan lanas mau ba'daha abadan tidak akan kehausan selamanya meskipun dapat hanya satu syarbah satu tegukan wahsyurna lah tahta liwa'i huta wahsyurlan kula aturi ngiring panjenengan ing kita tahta liwa'i ana ing sore benderane Kanjeng Nabi hutan ing dalem sumben wa maghfir lana bi Allah madawa ighfir kula aturi nyepura panjenengan ana kita bi sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semoga kita nanti di sepura pangeran barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tadi Allah tidak akan mempermalukan kekasihnya sementing itu terdaftar nenggone nomor induk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku nek diaret-aret malaikat, iku pangeran ngregani ketuane, paham nggih? Sementing kowe terdaftar sik, napa? Nanti Kanjeng Nabi ngendikan Gusti niku umat kula. Wah iku wis kondang nek Kanjeng Nabi ngendikan ngono wis malaikat tunduk kabeh. Tapi nek ora terdaftar, duwa sinten Gusti? Perkara napa? Perkara terdaftar se wali abaina li ummatina li masyayikhina li muallimina guru-guru kita wa dzawil huquqi alaina. Sing duwe hak ning ngene kita kowe diutang ra iso nyaur iku nak beja-bejane wong diutangi wong saleh ra iso nyaur beja-bejane wong. Mane dongakno wong saleh diutang kowe terus ra iso. Kowe iku nak sampean mbok tuntut iku sampean sing nuntut iku ditakdir Abdul Qadir Jilani kok utang aku 10 juta ora tak tagih. Tapi nek sing utang wong ra saleh wah ribet. Mergo sampeyan dituntut akhirat wong ngene neraka malah ribet kan. Dadi ana wong saleh abid iku diutang. Sing utang iku ora pati saleh. Berhubung ditakdir iso nyaur ning akhirat itu ditagih napa? Ditagih. Padahal Allah iku gak iso nglebokno wong, maksudnya ra iso ora kersa nglebokno wong sedurunge hak adami selesai. Akhire wong saleh ditagih. Allah ora rido nek wong saleh mlebu neraka. Mulane kok Abdul Qadir cek sugeng kok utang kowe aja tagih. Paham? Nek sing utang kowe wajib ditagih, ribet kan. Mergo kok akhire Allah gak rido wong saleh iku mlebu neraka. Tapi ape dilebokno swarga, ijek di hak adane. Bareng ditagih teng akhirat, Allah ngetokno sing nagih. Kowe roh gedung iku, ngertos Gusti. Itu liman hada. Apakah bagi siapa itu? Apakah bagi nabi ndak? Kok semewah itu ya Allah apa untuk nabi ndak untuk nabi? Liman yamlikus samana, bagi yang punya harganya. Lalu siapa? Terus kata Allah, anta tamliku, kamu punya harga untuk gedung itu. Apa gitu? Kowe ngebrokno wong iki. Nggih mesti kula ngebrokno, terus kon mlebu swarga bareng. Wah nek ana saleh utang kowe kok aja tagih. Tagih sok ben ning akhirat. Saleh lho syaratnya apa? Tapi nek wong iki ra saleh, sok ben mbok tagih, ambek Allah wong ngene neraka. Malah ribet kan apa? Sing utang kowe wong fasik, mbok tuntut ning akhirat. Mbok goleki jebule neraka. Ribet kan? Marani ra iso bal. Ribet kan. Tapi nek sing utang kowe wong saleh iki Allah gak rido wong saleh kok mlebu neraka. Tapi dilebokno swarga gak iso mergo dhek hak. Ada. Iku sok ben diselesaikno Allah. Napa? Diselesaikno. Carane dua-duanya masuk swarga.
Paham ya. Dadi iku mulane ning kene didongakno wa dzawil huquqi alaina apa wa dzawil huquqi alaina.